Dewan jinipun wayah paduka pun parikesit dipun kepyaaken minangka nalindra wonten ing praja Ngastina Kaka Prabu. Inggih, Yai. Kula mboten badhe selak suminggah perkawis menika, Yai. Menawi tonolat kelampahan ingkang kawuri
Yaya Arjuna ingkang sampun sembodo nggayuh wahyu pepatem Makutha Rama. Abimanyu ingkang saged nggaduh wahyu cakraningrat. Wahyu kekalih menika yaya gegambaran wahyu kanalendra pramila. Menawi to parikesit jumeneng napa menika sampun saktepipun yaya. Kresna kakangku Purkudara iya banjur ing samangku sapa kang bakal ngrangkani lan dadi paran poraning Astina. Ora ana kang bisa dadi paran para ning praja Ngastina amung kajaba Kaka Prabu Mandura ya. Jadi Prabu Sri Bandara Kestoya. Koko Prabu. Pun kakangku wis tuwa ombong melok jambul tuane. Aja mulai ngegawe anakku to ya. Ora piye kowe iki? Mbok menawi paduka menika boten supek duk nalika parikesit menika tasih cecapan. Prabu paduka menika nate ujar menapa Koko Prabu? Aku nate ujar yen to bakal dadi pamonge nganti tumekane patiku. Saku, Pak. Timbalane ingkang adhawu Bapak Prabu minangka pepatih. Ken Dworo. Nuwun inggih kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Jeneng sira sun sampiri jejak bahan. Minangka patih jero. Namung estuaken pangandika paduka, Eyang. Dworo. Aja nganti nglewake ing gawe. Nuwun inggih nestuaken dawuh. Anur Wendo. Wonten timbalan, Eyang. Jeneng sira sun sampiri jejipan minangka patih jaba, nggih. Mangestaken dawuh paduka, Eyang. Salajengipun Nyai Prabu. Saksampunipun parikesit ing samangke. Sampun jumeneng nata pramila. Kersa paduka amaringaken pusaka Pandhawa dhateng parikesit ya. Nuwun inggih kula estuaken dawuh paduka Bapa Prabu. Menawi to sampun samekta ing dadi sawega inggihi, pramila monggo paduka ingkang amini sudah parikesit. Nuwun inggih mangestaken dawuh. Kula parikesit. Kula wonten timbalan ing kas samektakno jiwa lan ragamu kula. Kabeh ing sangkota
cuma setipu. Kang sepisan swadana maharja tursita. Kang kapin bahni bahna ambeng jurit. Kang kaping telu Rukti setia garparuk. Dene kang kaping papat Sri Padayasih Kran. Kang kaping lima Gauk Ganahasta. Kang kaping enem Stirangana Cipta. Dene kang kaping sabto yo kaping pungkasan Semara bumi adi manggala. Kang dinyebut asma Gusti kang akarya lopo lan sineksen jagat saisi jeneng sira parikesit sun tetepake minangka Nalendra ing praja Ngastina kanthi jejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna. Lamun kabeh kudu bisa sinengkuyung kanthi manunggaling kawula lan Gusti. Sayektine tan ana kang bisa mbepidhung lakuning praja.